enak anggun buang sabuk kalah Adipati Hendramurti iki kaya adikku Raden Widraja apa ya oleh usulnya gawe aku pun tak putus menyang negara Ngastina ya iki maki-maki sinuwun saderengipun rumetah menapa ingkang kula aturaken ingkang rayi anane ngaturaken sembah pangabekti mugi kandha nanda ing putus. Oh iya tak apa tangan suci pujo pangestu tanpa ngono wae. Iki sampun kakandhang astu kelan dados jimat ingkang wari. Anjur kaya apa sing aku ndak putus penyakit negara Ngastina. Kabur kawisanane yo apa wis oleh gawe Nuwun kasinggihan Kakang Pram Tejoro awit ingkang putra menika sowan dhateng negari Ngastina menika boten wonten ingkang kagungan Ludira Seta namung ingkang kagungan Ludira Seta menika ratu ing Ngamata. Sinuwun Puntadewa menika aturipun ratu Ngastina. Antos lorencanipun Dalamati wonten madyaning alun-alun Ngastina. Ing mriki boten dipun tetahak banjur ingkang rayi dipun timbali klebet wonten pagelaran agung negari Ngastina dipun jarwani Ratu Ngastina Prabu Sridana pilih ingkang andharpeni Ludira Seta menika Ratu Ngamata Sinuwun Puntadewa. Oh yen kaya ngono ora sesek karo pejakan ati kuwat utawa sing anggenane Ludira Seta iku ora ana maneh kejaba Ratu Ngamata Sinuwun Puntadewa. Nuwun kasinggihan Sinuwun lajeng kersanipun Kakang Tejololono menika kados Bu. Mula dina samangko sliramu kudu ngetapno para kamu para prajurit manggalaning praja. Ayo bebarengan menyang negara Ngamata, ayo dijaluk kananing manungsa kang anggenane Ludira Seta. Menawa ora diwulungake Purbawasesa tak pasrahno kelawan adhiku Hendrajala. Dinten menapa ingkang rayi menika mangkat dhateng negari Ngamata. Aja kaya bocah cilik dina sakmangko sejajal ketekno para manggalaning praja. Rampung sabdaning Sang Prabu Tejololono ngutus ingkang rayi Raden Hendrajala netapaken manggalaning praja negari Bulu Katiga asta tumindak dhateng ing manegari Ngamata. Thank you.
Micilo sekarang keto kemurusannya tinatap bayang botol-botol saken sikeng kau ingkang mlebet dhateng Kedatuloyo Sang Prabu Tejo Lelono mlebet dhateng sanggar Pamujabrata lungkar busana kapragon kantos busana kapaditan mlebet dhateng sanggar Pamujabrata muja suwanten marang Gusti kang akarya jagat supados negari Bulu Patihya aksal sadane medari Sabto Mulya Jatimuni menika panuwuning Sang Prabu Tejo Lelono sanalika bahkan duka ratus ngantos musim duka ratus ngantos tunggul ingkang lepas panyarosaken Sang Prabu Tejo Lelono panyarosaken sinten to ingkang medal dhateng Pasuruan Agung Panegari Bulu Patihya Raden Indrajala ingkang kautus dhateng ing Panegari Nyamarta sanalika Indrajala ngetapaken Sagung manggalaning praja kraton Bulu Patihya supados arsa pacabaris poting madyaning alun-alun Bulu Patihya arsa tumindak dhateng ing Panegari Nyamarta kaya anggenipun Indrajala paring dawuh dhateng Sagung manggalaning praja Bulu Patihya sakalika para prajurit Bulu Patihya pacabaris mamoro arsa tumindak dhateng ing Panegari Nyamarta
menika to kawontenaning balaning Prabu Tejo saking kraton Bulukatiku. Dene pancang baris panggrep apa ten mandyaning alun-alun Bulukatiku. Sakaliku para prajurit baris pangurung-urung wonten mandyaning alun-alun. Dasar watak-watake wong sabrang. Gedhe dugane tanah Solo. Baris anggenipun baris boten tolo. Wonten satenahe marga wonten watu gedhene sak berduten ombolang lawan para prajurit. Enten barongan sedapur ejkol tau kangge sopir. Dasar watake wong sabrang. Nabi dawuh Sang Prabu Tejo Loro. Kampus tumindak dhateng Manegari Kamarta manggos pusat daling negari. Sebab negari Bulukatiku kene mulai dewa Jawa ing Surabaya. Saged mulya jati mulyat ditumbali manungsa kang adat dening Rudra. Ojak Krisiwo kono dancar wong kang cinarita bebarisan Bulukatiku ngendhalaken rumangsana atotan kacit tapi isih negari ngamanto tampanan kang putra-putra Bedara.
kurang ajar. Iki turun sampeyan dong anggon otak sapa negara. Iki ana keping sing negara ngamato. Ketemu kelawan satru bagus iso. Satrio. Aku melu takon marang jeneng Sliramu. Apa Sliramu iku wong ngamato? Nawa nyoto Sliramu iku wong ngamato sapa kang dadi dosa asma. Wis kan ojo kakek rebukan usahe diobrak abrik negara ngamato. Lah iya. Menawa sira urung kelawan wong kaya aku putra ngamato atmajane Kanjeng Rama Bratasena laking rindu segoro kang dadi dosa asma. Balik Sliramu iki barisan saka mendilan sapa kang dadi dosa asma. Wani kajik ora ing keping sing negara ngamat. Iki barisan saka ing negara Bulu Katiku. Balane Gustiku Prabu Tejalala. Aku Lodra Harimuka. Tumenggung Lodra Harimuka. Lah Simburi, aku tumenggung Lodra Harimuka. Toto bener sliramu iki Raden Widuskara. Simburi ku sapa? Yo, menawa sliramu kurang tampuk kalawan wong kaya Patih negara ngamat kepatih tambak kang gandiaran. Lah sliramu nganti kajik ana keping siri negara ngamat. Ngampun dawuh Gustiku Prabu Tejalala. Ini ngolati usatane negara Bulu Katiku. Ing gunung kang tumono ana ing kraton Ngamato. Sebab negara iki bisa mulya jati muni yen ditumbali karo satriya kang andarbeni Getipote. Miturut dawuh Gustiku Prabu, ora ana maneh sing andarbeni Getipote kejaba Ratu Ngamato. Apa pancen bener Ratu Ngamato iku andarbeni Getipote kaya mangkono? Yo ora sisih panjang ora ana sing andarbeni Ludira Seta mung Kanjeng Wasinun Kuntadewa. Dakarmu aku ora dalan tak leborane negara Ngamato. Tak jaluwe Ratu Ngamato supaya gelem gawe wisatane negara. Kula mangertena Rudra Harimuka. Ida samangku aku kan jaga keping suwene negara Ngamato. Bebasan wong jaba ora oleh mlebu, wong jero ora oleh metu. Bali aja mbok tresna anggonmu duwe karep mlebu menyang ing negara Ngamato. Terus Rindu Segara aku adoh saka ing negara Bulu Katiku, aku bisa boyong kanane Ratu Ngamato Sinun Kuntadewa. Oleh tak jaluk ora oleh kota tak jaluk Ratu Ngamato. Akan tak wisatane negara Bulu Katiku. Reno dalan tak mlebu menyang negara Ngamato. Dia Rudra Harimuka bebasan Kanjeng Sinun Kuntadewa. Tak kebono sajroning kulit tak patori baru tak percaya. Bisa udah kulite rapi Rindu Segara pedhot otoke. Rindu Segara kepala takku bisa boyong Kanjeng Wasinun Kuntadewa. Adialah otot wani sumbar kowe mlawi tanganku yen gak bisa ninggal siraku tak sebab kira-kira tak sembur wonten ake mana sati alas Yarene
Thank you.